kowe malah pecang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pintron jono langit kowe ora menang karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendito monyor-monyor. Piro sesmaku? Iki padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe men geti babi tulukur kowe mpono kawan. Kowe iki men batur kok mecang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar, Semar pintro kowe kowe ora dadi batur. Pintro kowe kowe ora dadi mpono kawan. Lah kok malah kencomang dleming ngandar-andar ngendukur. Drewili kaya grojokan ucapmu. Apa rumahmu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke Wahyu aja takon dosa. Sungsang Bawana balik karang kadempel kare adil. Gong, gong. Gong. Kowe arep ngopo le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene iki tok. Eh ya wis, ya wis, gek, gek. Ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu e. Ya wis gek nesu, nesu. Sik, sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Api to, Tru? Api jenggulmu mlocot kira. Nuwun sewu penemban. Nuwun amit pasang Kalimantan B tinebene leduni jumawaing tawang tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, pokoke ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep ngapa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngapa? Arep melani karo bapakmu. Apa dianggapku wedi karo Bagong? Ayo, arep melani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek jangkep dijogo. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iso apenake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere omahe ya wis pantes kaya ngene iki mula ya kuwate mung tuku lincah. Mbah ya semen, wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada emas ngono ki ra. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan, mikir jaman semono, aja sombong. Ning elingono karo jaman Dok nalika kowe ngrekoso gendong Suwatama, kowe barang nang prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe sprene iki dadi kere, Dur. Wis. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbane kowe. Bagong sabar, Le. Engko ndak malah ora apik. Wis meneng ra kowe? Tendang tenan kowe. Bapak, bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, karang kadempel tak gawe sungsang Bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndel-ndelke kuwi. Mengketap ketip kuwi sing kira kuwi mbok diganti matane matamu ora nek ora aku arep sapa rumasane ha mikir donya ya ora langgeng mbah donya ya ora selawase langgeng sing sugih kala mangsa dadi kere oke sing kere kala mangsa dadi sugih oke sing bodoh nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau oke sing pinter mergo srawung ora wong bodoh ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang aku dadi lah pendhita penyakit tenan wis saiki arep muni piye mau lambe wong ngene piye wis aku bramana wis ngerti kowe mau muni piye gawe karang kadempel sungsang bawana balik Semar bakal semaur, mergo Semar iki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Mung gelut karo simbok ya, Pak. Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe.
Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kuwi. Otak kok utek ora. Ya sori ora. Saiki ngene. Nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Yen ngono kowe wani karo Bagong Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mental. Tegese kowe mari karo Bang Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen ana yo le, pampan wong ngeter kate dayan. Wah, lah iki gayeng iki, Gong. Dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna nggawa Kurawa. Ora wedi aku karo Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sang menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi pampan ora enter kadedayan. Mbah. Lor kulon omahe bapak iki ana lapangan voli. Ayo. Neng kono ditentokke. Kowe apa aku sing tekani pati? Yo ora minggat. Metu coba yo tante karawa semat jasmu bocor karawa. Blegegeku gek sak dulita mel mel. Ora nyono babar pisan. Nuwun sewu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Regi kerawan para lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena. Kula ngaturaken bekti kula ngatur nggih, Den. Kakek Semar tak tumpo tiba sepodo-podo dosa apa yang bakal tak sandang yen aku nganti wani nampa sembahing kakek ni Semar ning gandeng jejering aku kuwi dianggep minangka dadi bendaraning kakek ni Semar mulo sembahing kakek ni Semar tak tumpo ning tiba sepodo-podo mongko sok baline wae aku ngaturke sungkemku katur ngersaning kakek ni Semar. Niki sami mawon sampeyan niku ora gelem nampa napa sing kula aturke ning sampeyan ajeng jlomprongke kula. Gusik. Jlomprongke perkara sing endi? Sampeyan kula aturi sembah ora nampa sampeyan ngaturke sungkem. Monggo kula niki ming drajating batur. Kula niki ming drajating panakawan. Sampeyan bendara kula kok ngaturke sungkem kalih Semar. Nek kula wani nampa dosa selawase urip sing kula sandhang. Sungkemku ora perkara derajat pangkat sing disandhang dening Antasena apa dene kakene Semar. Ning sungkemku sungkeme anak, sungkeme putu karo wong tuwa. Kuwi ora ana walang sangre. Aku minangka dadi dianggep anak ya gelem, dianggep putu aku ya trima, aku ngaturke sembah sungkemku karo wong tuwa. Ah, nek ngoten cetha. Kula tampa mboten kanthi wigih ringa-ringa. Dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak praptaku ana ing Karang Kadempel kene kae. Ndara Gatutkaca wilujeng den. Yo. Siwa Semar. Tansah pinaing ing kawidadan niring sami kula. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Badranaya. Kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo Siwa Semar. Ndak tampa tibus padha-padha aku ngaturke salam taklimku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih. Nggih kula tampi Ndara. Gus Ndara Abimanyu. Sampeyan kok lenggah ngandhap. Yo Siwa Semar. Mergo ning kene lenggah Kakang Mas Pringgondani, Kakang Mas Jangkar Bumi. Apa dene Kakang Mas Ngerandu Gumbolo Kakang Semar. Nggih. Niku tegese sampeyan ngetokke tata krama unggah-ungguh sampeyan kali kadang-kadang redha sampeyan. Wilujeng Ndara. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala.
Siwa Siwana Yantaka. Aku ngaturake pudyas tawaku wae katur Siwa Semar. Nggih. Kula tampi dawah sami-sami ndara. Sami dipun prayogekaken anggenipun sami lenggah. Wonten ing pendhapi paduka ning Karang Kadempel. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Nala Gareng Petruk Bagong kuwi aja ninggal tata krama. Ngaturno sembah karo bendaramu. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk ten ya ring tak tampa dibos padha-padha ya Nala Gareng. Oh nggih dipun sekecaken nggih Den. Ya wis ora kurang kepenak. Ndara Gatotkaca bekti kula Den. Ya Nala Gareng tak tampa dibos padha-padha. Ndara Antarja bekti kula. Ya Nala Gareng dibos padha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Iya ya Nala Gareng tak tampa dibos padha-padha Nala Gareng. Ndara Antasena Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk nggih Den. Ya terus tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi Ndara? Ndara Antarja Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Iya ya pono kawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana pono kawan. Kula pundi nggo jimat paribeh. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo, Petruk wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki. Gong gendi kowe, Gong. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Langsung kabeh kesuwen. Yo, Gong tak tampa. Yo, Bagong tak tampa. Yo, Ponokawan Bagong tak tampa. Iya, yo, Ponokawan Bagong tak tampa. Pengestu sampean sampun kula tampi. Lho, aku urung menehi kok. Alah ora urung ya ngono e kok. Nuwun sewu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora ngraita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni. Ning lha kok jebul. Sampeyan kersa rawuh enten Karang Kadempel jumbuh kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom saengga dinten menika ingkang sampun kajanjekaken wonten ing madaning nawala ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki. Kula ngaturaken panuwun nggih Den. Kula mboten isa nglintuni napa-napa nang ngatur panuwun kula ingkang kunjuk ngersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa. Malah kejut rasane atiku kek. Nalika aku nampa dawuh timbalaning kakekne Semar, ora dat sabene kakekne Semar kuwi nimbali marang lancur-lancur Pandhawa. Mula tumuli aku kampir marang pringgondane lan Jangkar Bumi njumbuhake kelawan nawala ingkang wis mbok aturake marang Randu Gumbala pringgondani lan Jangkar Bumi. Jebul tinemune Kakang Garwaca Kakang Antarja lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakene Semar ngelingi. Nadyan to dikaya ngapa Antasena Kakang Garwaca Kakang Antarja Abimanyu kuwi tautate nampa pangudaran ing kakene Semar. Mula apa sing dadi dawuh ing kakene Semar, aku ora bakal selak lan sak mengko aku wis wanune Karang Kadempel. Aku tak nyadung dawuh marang kakekne Nayantaka. Eneng ngopo kek? Ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek Mbah Barana marang Antasena? Aku tak ngangelake jangga nelingke Karna mastuti sabda tama pangandikaning kakekne Badranaya. Yo, Kakang Siwa Semar. Mura tak aturi paring dawuh ana wigati apa? Tumuli paringa dawuh. Aku nedya midhangetake ingkang tetela. Siwa Semar Badranaya. Semono go aku. Siwa Semar mura kage paringa dawuh. Purwa madya usana samendhang aja ngantun ing karempit bakal tak tilengake karnane Antarja. Yen perlu aku bakal mastudi dawuh timbalaning kakekne Semar Badranaya ing Karang Kadempel Siwana Yantaka. Hendra ingkang puswitorum. Siring samirana mri sekar
gadung oh ngas gandanyo Raras renan ling dio pom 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 sing sepisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhan. Dene lancur-lancur Pandhawa, ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah, ing ngangka kalih napa to sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun nang rawuhaken boyongi dhateng pepunden-pepunden. Niki mergo enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara Kasih kula nglakoni carane Nalindra sare naritis sesemek Ron Raja Mola bebantal buta sarimbak wigatosipun namung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyono-nyono wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbu Dengrat inggih Sang Asih Prana. Maring dawuh Kali Semar yen to Semar sak mangke badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun lha ing atase namung sak kula dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mongso kala sok barengi. Mong kari titahe niku kuat napa pacoban menapa mboten. Nek kuat napa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek mboten kuat napa pacoban kanugrahane bakal uncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyonge marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu gayuh kanugrahan. Lah, mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndi banci ladan sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti gayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kuwal kuwatirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Monggo tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus waton kasembatan sing digayuh niku kula sing semelang. Monggo Semar niki wis tuwa, anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo duit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak, ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawuhake para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan Karang Kadempel jumbuh. Bu, kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to, nggih. Yen pancen kaya ngono kersane kakene Semar Antasena pribadi
ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garukaca, Kakang Antarja lan adiku Abimanyu mergo miturut Antasena. Kakang Garukaca, Kakang Antarja adiku Abimanyu kuwi duwe penemu dewi-dewi. Yen kakekne Semar Dangu lawan penemune Antasena, aku matuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku saguh njaga katentremaning Karang Kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda ngene bakal matedake kinaryo lantaran tumedhak ing kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho den iki mboten enten apa-napane. Ora apa-apa kek, lahir batin. Aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ndara Garukaca pripun? Yo. Ora bakal aku rubu-rubu gedhang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsane yen Gatotkaca kuwi taotate nampa pangudane Siwa Badranaya. Mula besok kapan nggonku bakal labuh lawan Siwa Semar kejaba amung dina iki. Ora bakal wegah aku nata marang katentremaning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku sumunuga ora bakal wegah wae. Aku bakal melu karo adiku Antasena karo adiku Garukaca gawe tentreming Karang Kadempel mbok menawa ana dom sumur ping banyu lan payo-payo ingkang bakal katempu ing samirana ngiri kudha marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Wah, matur nuwun. Lara Abimanyu mboten sah kula suwuni priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nolo Gareng, kowe piye? Putra-putra Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa. Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndaraku ning dina iki, ndara-ndaraku labuh karo bapakmu. Kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana sing ngiri godho, ngene bakal dadi lantaran tu medhaing kanugrahan, kowe piye? Duwe apa penemu? Awakku iki lagi anget e, Pak. Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentreming Karang Kadempel iki Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu, tak kira wis cukup aku tak ora usah melu-melu. Lah pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku iki anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggap sentosa dhewe iki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Syukur, syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajate wong tuwa. Bagong piye? Aku anane mung sendika, Pak. Waton wis mateng. Wah, jan Bagong ya. Maksudnya piye, Ndruk? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu kuwi ngopo? Lah ya nggo genep-genep e. Bapak iki arep dadi lantaran tumedhak ing wahyu. Wahyu apa? Ambo, bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir mergo sing disasmita entuk wahyu iki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayu wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatir ing bapak nek mengko terus ngawur ning Karang Kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu. Kuwi sapa sing kudu njaga katentremaning bapak. Ngene wae, apike saiki anu wae terus nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan katentreman ki nang tangane para bapak-bapak sing wis dibadal di linmas. Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis-wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok. Ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok iki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah, padha aku ya sekolah. Mbah bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sik tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis kok wis ora usah omong. Ana ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Tancepke kena kon ora omong. Ya wis ya wis. Ora usah digagas. Lah. Terus wonten malih Ndara. Ana meneh kepiye kae? Enten malih sasmitaning Jawa ingkang sampun kula tampi.
enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung derajating batur. Kula niku mung derajating panakawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere panjen kudu kaya ngoten. Ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhaking kanugrahan menika mangke menawi Ndara kula sinuwun Kresna sinuwun Baladewa sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten Karang Kadempel niku badhe katondo tumedhaking kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh Ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandaan orang ngerti tata krama anggepe apa luwe-luwe sing do ngrasani karo Semar. Semar kaya anggepe apa ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilo karo githoke. Bener kawula kuwi. Bagong menengo sik. Kowe menengo sik to Gong ora. Hah? Mula kula ewu kaya lah niki gandeng niku wong tua-tua sampean. Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki? Merga nek sinuwun Ngamarta sinuwun Kresna sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel. Wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Ndara. Ratune Ratu Utama Pati pati lino pranayaka tiasraharjo panegari becik becik parandene tan dadi taliase kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang ribeti dintrim madyaning padukuhan Karang Kadempel nalika semanten sangyaning para putra dadya kendel dupi midhangetaken sabdanipun kula Ras Semar Badranaya senadyan para kawula datang wonten ingkang sami anyabawa bebasan gegodhongan tanah ngubah sami roro datang mampah kaperbawan pangandikaning Kyai Nayantaka tuhu pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap nalika semanten kasaru geger njaba sami alok yen ana wadya bola ingkang nasak wonten ing padukuhan Karang Kadempel datang sanes kejawi namung wadya bola saking negari Ngastina Kapandhegan Begawan Durnatu Indrakyana Patih Arya Sengkuni ing minggah wonten ing pendhapi padukuhan akarya cingak kang samya mulan mangromba ing para kawula kanca piyak ana piyai rawuh wene dalan to wene dalan mulane kawula do geger jebulana priyagung rawuh nala gareng iki rak Begawan Durna lho apa ora cetha apa Pak kacamataku ora tak agem waduh mula krada ora cetha nggih Begawan Durna Pak mburi kae Patih Sengkuni kerawan priyagung mongko penjepenjake ora ganter-ganter pitike jago rada tarung kok tamu kok delidir ya terus heeh Penemban Durna karo Patih Sengkuni Gong. Hah? Penemban Durna karo Patih Sengkuni. Wes ketekan virus corona iki. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wes to, terus ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Heeh. Mula ngungkuli virus. Aja ngono nek krungu piyayine nesu lho. Ora wedi aku. Ora wedi ning nek nduka ndak ora prayoga kedadeyane. Penemban, wilujeng rawuhipun. Gandhek bleguduk sukaru gembel. Sumarante, hawela. Iya, Semar. Selamat tek aku ning sambikala. Aku ngaturake basaku kantur marang kowe ya, Semar. Nggih, kula tampi.
dipun sekecaken menemban. Oh iya wis ora kurang prayoga prap takon ing Karang Kadempel dina samangka iki Semar. Rekena Pati Sengkuni katuran karo Harjan rawuhipun. Iya iya. Kakang Semar slamet tek aku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih. Nggih kula tampi. Dipun prayogekaken lenggahipun. Iya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten Gandeng. Mriki menika namung dusun benten kaliyan negari utawi benten kaliyan kraton. Mila sarwa-sarwi cumpen sarwa-sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi-piyayi kados panjenengan. Oh wis ora dadi ngapa? Ora dadi ngapa? Aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki aku wis ngerti. Kekuatane Semar minangka dadi ponokawan, kekuatane Semar minangka dadi batur iki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi melarat, wis memper nek kowe kuwi sarwa kekurangan, wis pas nek kowe kuwi sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Aku mapan ana ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ana ning kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujuding nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Dro. Sabar. Sabar lho, Gong. Omong apa to? Lho, kowe iki foto. Wah, kowe iki parah tenan, Gong. Aku ora paham. Ku nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kusike, kusike. Kusike, kusike. Dimu dirungokke, dirungok. Walah, headsetku ora tak copot. Wah. Duwe headset anyaran dinggo terus tok tancep kowe apa radio cilik mu kudu HP to ora kuat ora kuat tuku HP kok nganggo headset muni ora ora ya mengko ngilangi curek dijiki kok rumangsaku kok mboten napa-napa sak kersa panjenengan lah iya kowe kudu ngakoni kowe kudu ngaku lan kowe kudu ndodo marang kahananmu nggih nggih. Ah, mula ta mula Semar biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kowe manut ta. Kowe gelem. Yen kowe gelem dadi pamomonge para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem. Kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet kile mangan mesti ming maune sedina ping 3 saiki ming sedina pindho ta. Mergo sarwa kekurangan, aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu mbok ampun ngoten ta Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangun nek iki kaya ngoten iki iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemlangi. Sampeyan rasa wedi, sampeyan rasa wedi. Kula arep sampeyan nggawa sata Kurawa. Satus cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku ajeng amuk iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso, mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 pun mboten dadi kelampan. Oh, nggih sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten tak omong, mboten tak omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki pendhitane ratu, papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, saora-orane karo patih, saora-orane karo tumenggung, menduk-muduke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lha wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa sasmita yen to Jawa to bakal matedake kanugrahan. Mongko ing dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora kejaba mung kowe Semar mula. Tumuli anak Prabu Ngastina utusan lawan aku. Ndangu lawan aku ditimbali sowan ning negara Ngastina. Ing wigati aku supaya prapta ning Karang Kadempel lan nakoke babakan wahyu kuwi mau. Lah, gandhek kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna? Saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ing gumathok aku njaluk wenehna karo aku Wahyu bakal tak bayo menyang negara Ngastina kuwi wigatine dening sak banjure nek kowe nuduhake Wahyu mau jenenge apa Slamet uripmu dene ora oh
nuwun sewu lho Semar. Aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Aku mung duta kok ora mung duta kongkonan, ning duta ngrampungi karya. Dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge Wahyu lan wigatine Wahyu mau tumanjane ene ngendi sarta ora entuk tak boyong. Aja takon dosa apa kelakon. Durna gunake cara-cara sing kasar, durna gunake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake Wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kok kaya ndak ora ana perlune. Merga aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Kurung ora kok. Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar duneke ngono kuwi kira nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar iki getun kok. Lho. Getun mergane saiki tak takon. Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandake Semar iki titi sing sanggiwange Semanto. Ismaya. Hah? Ismaya, Ismaya. Ata dewa. Endi nyatane? Anak dewa kok saya kere, saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun upama ana sing ngepek aku, dadi anak-anak aku trimo melu sing ngepek aku ato. Ning angsare, angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lo derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono, ayem apa wong utange wae kok ayem. Petro, dalem, Pak. Bagong aja tok jak omong, lakbanen cangkeme. Saya saya suwe kok ning ati saya gregetke. Kok sik do meneng sik aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho, Pak. Ngatos-atos lho, Pak. Ngati-ati lho, Pak. Eh, ora satok ilek aku ora butuh karo kowe. Nesu, Bapak. Arepmu kowe nesu, Bapak nesu kowe ora dianggep anak. Ora masalah. Lunga. Lunga arep nendi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran, Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu gayuh kanugrahan lho nuwun sewu dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa nek pancen kula wis diparingi sasmita iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke tur nuwun sewu lho penemban wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon selagi ning ilmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tetegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa ngoten lha niki wahyu mongko akeh para nimpuna para surjana sarjaning budi akeh para pinter akeh para kaki-kaki akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi prihatin direwangi tapa brata direwangi topo apa to sebabe disebut topo niku ngrasake wong sak tata apa-apa tegese ngrasake wong-wong ora duwe ngrasake kaya dene wong sing kekurangan ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan wong popo ngoten lha wigatine napa resik resik jiwa lan ragane sing jeneng menungso niku mboten nonton sing suci mboten kekang sithik mesti kelepetan dedusan supaya dadi wong suci niku kudu nglenggono dateng sak kengreh dosa sing wis dilakoni sranane kudu masuh lahir lan batine kanthi sarana priyatin mboten kok priyatin to apa broto niku njaluk karo sing mbau reksa sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan sing tunggu gua kene aku ana kekuatan mboten ning golek papan sing sepi sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti supaya Gusti paring pangapura sakae ngeluputan niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes angka loro
wong kedunungan Wahyu niku nuwun sewu nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satriya satriya sing apik, nek dadi lurah lurah sing becik, nek dadi bupati bupati sing apik. Niku bakale entuk kanugrahan mbuh wujud napa? Mergo wis rak wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita, pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten iki. Lah sampean kaya ngoten iku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampean le putih. Ning ati sampean ledhek, ati sampean kebak wulu. Ati sampean kebak drengki srei panas ten patiopen dahwen niku mboten apik penemban. Lan tur wong kedurungan Wahyu niku kudu iso nglakoni telung perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh muga-muga kawruh Semar niku iso dinggo penemune Begawan Durna, iso dinggo tambahan ilmu sampean. Wong arep kedurungan Wahyu kuwi do duwe watak telung perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Mboten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sak derma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip, niku kudu nampa apa anane? Susah ya wani, lila seneng ya lila, bungah ya lila, melarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok gresula. Mongko racak-racake menungso niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso rong dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Mboten. Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, kurban utawa wani semang-semang samar-samar mengkogek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pebadane urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, mergo sing iso ndakwa, mergo sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling, niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru, ning kok tak tulungi. Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Mergo wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab iki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngonten iku nek dituthuki wong napa sampean mentala. Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluko aku. Ora ketang aku ora duwe ning sing becik anakmu tetep urip. Halan. Nggih bener. Heh sing ngaping telu niku kurban, kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah. Weweh tetulung dateng sak pepadane. Halan. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih saniki wis ora enek. Ora enek. Enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonten. Pun lo tak takon. Ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa, aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan, menehi akeh, ning mesti ana tembunge kula mang dongake waras, kula mang dumake rejekine akeh. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin, mergo dadi dol tinuku, dhuwit didol dadekke donga. Kaya aku ya. Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njaluk kanugrahan gayuh Wahyu niku ampun jaluk ning budidaya. Lah sinuwun ngestina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita Wahyu niku terus ongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekoso, moh masuh lahir lan batine. Ampok tekan jaman sok kapan mawon, nuwun sewu, bumi niku tangkep
karo langit, Ratu Ngestina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane, mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Hus, Semar Badranaya. Jalan aku kertaning bawa iblis lanak. Lagu tadi gue malah pecang karo aku mulang karo aku ke barat gue. Pintron joro langit gue ramen karo pegawai Turno. Turno iku undang pedito monyor monyor. Piro sesmaku. Egis bodo suwito marang pertapan Sokolimo. Lagu tadi gue main ketiba itu lekor main bono kawan. Gue kini main batur kok pecang mulang karo pegawai Turno. Oh Semar Semar pintro gue ora dadi batur. Pintro gue ora dadi bono kawan. Lagu malah mencomang dleming ngandar-ngandar ngendukur. Terpilih kalau grojokan ucapmu apa rumah sabu pinter Semar tindibari pengalaman Turno nuduh ke apa orang orang nuduh ke wahyu aja takon dosol sungsang bawono balik karangkar jembel kare adil. Gong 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 ngarep ngopo le Bagong ngarep ngopo aku udah ngopo-ngopo menengkini kita kak. Eh, jawab, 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 jawab. Ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu. Ya wis gak nesu, nesu. Sik, sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokongnya kita apa? Api satu api jenggul pun melocot kira nun sewu penemban nun amit pasang Kalimantan B tinebene leduni dumawain tawang doang pari paksa kula majeng wonten ajeng pun Semar Badranaya lho iki Bagong iki ayo pokoknya ini Baladewa mangsane anggepe arep apa kowe mendelik meripanmu. Kowe arep ngopo? Arep melani karo bapakmu. Apa dhang bakku wedi karo Bagong? Ayo, arep melani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijogo. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iso apenake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko, wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere omahe ya wis pantes kaya ngene iki mula ya kuwate mung tuku lincah. Mbah ya semen, wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada emas ngono ki ra. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngestina. Ning kowe kelingan, mikir jaman semono, aja sombong. Ning elingono karo jaman Dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe barang neng prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngestina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwalah tuwa aku mbane kowe. Bagong sabar, Le. Engko ndak malah ora apik. Wis iso meneng ra kowe? Tendang tenan kowe. Bapak, bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndel-ndelke kuwi. Mengketap ketip kuwi sing kira kuwi mbok diganti matane matamu ora nek aku arep sapa rumasane ha mikir donya iki ora langgeng mbah donya iki ora selawase langgeng sing sugih kala mangsa dadi kere oke sing kere kala mangsa dadi sugih oke sing bodoh nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau oke sing pinter mergo srawung ro wong bodoh ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang
aku dadi lah pendito penyakit tenan. Wis saiki arep muni piye mau lambe muni piye? Hus. Aku Bramana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe Karang Kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar iki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Meng gelut karo simbok ya, Pak. Sumo ya? Heeh. Aku nek meru Bagong nek iki malah guyu dhewe. Cak kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sori ora. Saiki ngene. Nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo Kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani ani Bapak Semar. Loh. Yen ngono kowe wani karo Bagong Durna, apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mental. Tegese kowe wani karo Bagong Durna, sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen ana yo le, pampan wong ngeter kate dayan. Wah, lah iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sang menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi pampan wong ngeter kate dayan? Mbah. Lor kulon omahe bapak iki ana lapangan voli. Ayo neng kono ditentokke kowe apa aku sing tengare pati yo ora minggat metu coba yo tanti karo semat jasmu wajar karo kok kowe kok ora merana iki ngapa? Lah ngapa? Merana kan ngapa? Heh. Lah mau rak nantang Durna to. Ya ditandangi modar apa? Si. Lah terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok. Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ane Durna gawe geger nang jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti telung kedheping nitra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumahmu ora ngembet katon remane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maklutku? Maksudku? Maksudku? Kowe wani karo Durna. Terus sing diancing digoleki kowe. Engko nek Durna metu ning jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana kowe ora kagelem nandiki Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhake aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang iki mulih lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kon ngopo? Lho, kowe wis wani nantang iki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, nek ora? Lah kok dadak omong, anggere cangkeme. Wong dicang omongan omah, kowe iki ngopo? Sing penting wani sik perkara engko lan nandangi mikir, mbangane kowe bapak dunake Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Gareng iki malah ora berubah sithik-sithik, meh mangan kuaci wae kene mau. Krecak-krecuk, krecak-krecuk. Nyemeng kang ya ngleh. Wis saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe kuwi sing gagal temandang. Omong aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Ojo oh, apa? Ada ide? Ada ide apa? Putra-putra pendoknya kan ngapa? Iya ya. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko to supaya ndara pendowo iki do duka. Aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Jarane. Tuan tindak mrene sik. Ya kuwi sing aku
sampean, Den? Yo. Sopo gong tamune? Kawan Durna, ning pun metu, pun medal. Lho, wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriko. Yo, ya sang aku tak rono, nggih. Lah, tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa? Niki tempe niki ning goreng kula e. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan bendoro kok ra entuk. Joli lho. Yo. Awi do mriki, do mriki. Yo, ya aku tak mrono tak sowan bapakmu. Ngopo, Gong? Bapakmu muka ungkep-ungkep. Mudun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis, Bapak. Loh. Nangis ngopo? Oh, Durna mriki niki wau, ora tak tendangi. Loh, gini wis wani nendangi Eyang Durna. Empon saking judheke. Masa Bapak dicedhaki Basmar kowe ngerti wayu sing arti tumiba ning jagat ta? Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyonyok-nyonyok ke Bapak Semar, Bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kakang Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ya, Tru. Tru. Heeh. Ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabrik. Cangi. Eh, lah setan ki wong tuwa kok dijak sandirawa. Sandiwara. Eh, beres ta, Tru. Caitan. Oh ya edan, ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu ha putra-putra Pandhara Antasena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Garkaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Heeh. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben. Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben. Nek diajar tenan. Ya, men. Nek Eyang Durna loro, wis kuwi sing tak jongko. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyut. Durna klekar mati. Aduh. Durna mati Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing ngakon sapa? Semar. Semar dipulorosoro karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Tru. Ora usah ngedeg-degi ngono kuwi lho. Wis sekini riyane sapa? Apa? Sekini riyane sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi jalan ceritane kok ngono kuwi. Ora. Wis pokoke aku kok tanggung jawab. Eh, Bagong, dalem, Bapak. Wah. Menuhi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju apa mundur? Tegese obah kowe ngewangono karo darah-darahmu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Ha terus iki kon ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle kae, tekle dengkulmu mlacak. Aku ya temandang ya wani, eh. Oh, sing baku anak-anakku kabeh do tumandang karya ora sandadak wigireng-ringa.
Kurawa diundurke. Ndara-ndara mung dibantu aja meneng wae aja enak-enak nggih. Ngestakaken dawuh, Pak. Suka lilaning penggalih paring pangapunten mbok bilih wonten sisip sembir pangucap utawi solah bawa ingkang kirang trep ing manah lan pandulu anggen kula ngaturaken pambyawara saking purwa ingga purna kula nyuwun diagunging samudra pangasami ingkang tanpa pepindhan awit saking jubluk sarta winatesing panjangka kula nuwun nuwun kula nuwun. Lan salajengipun menika wonten satunggalipun putra-putri Mbak Nina Kiyo. Menika satunggalipun putri disabilitas ingkang sampun ngefans sanget kalian Ki Suseno Nugroho lan ing kalodhangan menika arsa maringi utawi ngaturaken cindramata saking hasil karyanipun Mbak Nina Kiyo. Ki Seno Nugroho semoga kula aturi. Ing petiting ngadicara punika minangka pratandha kawiwitan pagelaran ringgit para sedulur atas dening dalang kondang kaloka ing jagating medsos Ki Seno Nugroho saking Ngayogyakarta Hadiningrat lan ing dalu menika badhe mbabar cariyos Wahyu Katentreman. Sumangga Bapak Rektor maringi katuran maringi gunungan saking dumateng Ki Seno Nugroho. Inggih
para tamu sedaya ingkang rawuh dalu punika, sumangga amirsani pagelaran ringgit para punika kanthi kamardikan ing manah. Sugeng amirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
narikoten prayitno sumuriris eko balik Titiyoni kondoyoni ing Sonyo Purnomo Sasi Om Ling Sesanti Nir kemaraning rat pramudito sinapingkah ningan ulonar buko wiwaraning kondo ginubit langaning bidaya luhur merita diho tepo palupi marsudi teteping darmai ngereh kautaman burakaning kondo linarik runtuting boso dungeng kuno ngemusu roso yanina raso yokaraos mulat sariro hang roso kani uruhing diri roso rumongsung rumang sandi lir jalmo ngilu koco jarweh mus rinakup caing carito lo bejew mus gemelar jurning bagliran yukus jatina meriksani bagliran ringgit purwo Suryo condron darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sari ratri hangidri bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawab pating kerembia dadu padang ing kutu-kutu alang atogo buruan ponom yang berontoyo dadu beranaan tanpa wijalan padang terawangan senari sangge pangrawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangrani bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunu sangge pangarko katur semua belak kanan kiri ngabang ismu jenar kapar bawah nari sanggih bang basonto tanam tuh katur nicu royo royo hamangku gunung inggang biru moyo moyo pucu ing gunung kini melan gendanu kasir yang prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kaulo dasi dinerar sanggup poyo bugo garap tegal sawai hang lur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hang gire ngerojo kayane samaneh ono pirembagan somor wangi sangi bangar koso yo dangu so yo inggil katos sunare jagat bos katon melok dunengin keblat papat lor kidul wetan kulon sunare jagat kang sam rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parandiri datan ono nyemadani kekuunging padukuhan ing karang kadempel ya ing klampe sireng penopo minas dan karang kadempel tuhing meriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh owah-owahan polo kesimpar polo kependem polo gumantung dadi rejo raharjaning praja wit saking mulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah pramila minas dan klampe sireng awit telenging padukuhan wonten wit klampis ingkang ulesipun cemeng nadaning padukan wonten wisma dapur limasan ing wis keladuk sepuh gebya gedhe linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli sangajenging wisma katingalku malebet sang diwarna abrit pethak gendera pusaka bangsa ngamarta lah sinten to wau
ingkang dedhepok madaning Karang Kadempel menika to warnane pamonging para Pandhawa panakawaning Madukara ing ngawasta Kyalurah Semar Badranaya ya sang Bujogati ya sang Nayantaka ya sang Jurudyah Punta Prasanta ya wong Buga Sampir ya sang Ismaya Bersajono deng lenggah madaning padhepokan sinebo sanggaring para kawula sabatuan Karang Kadempel dadasakal kula mangke katingal kejo tinggal Kyalurah Semar Badranaya dupi mulat rawipun sangya para putra Pandhawa kapandhegan Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Antarja miwah Raden Abimanyu oh sawetara lenggah madaning padhepokan Karang Kadempel dadya sigra murwane pangandikan Kyalurah Semar Badranaya kemangun wijining pangandika Kyalurah Semar ing dereng kababaring lisan Bye.
Sretenon ning pase wakan bosono maneka warna peteng udana miyang panjera sarwa rukma Manik Nara Nara Wata Prabanya kang so mirat kenyaring teco sisiring tadit wimbo kekondom re tiuping maruto maruto mando saparan mangambar kumas kum kugek sak dulito mel mel
Pranyono babar pisan. Nuwun sewu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Regi kerawan para lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena. Kula ngaturaken bekti kula ngatur ngenten. Kakek Semar tak tumpa tiba sepadha-padha. Dosa apa ingkang bakal tak sandhang yen aku nganti wani nampa sembahing kakek ni Semar. Ning gandeng jejering aku kuwi dianggep minangka dadi bendaraning kakek ni Semar. Mula sembahing kakek ni Semar tak tumpa ning tiba sepadha-padha, mungko sok baline wae aku ngaturke sungkemku katur ngersaning kakek ni Semar. Niki sami mawon sampeyan niku ora gelem nampa napa sing kula aturke ning sampeyan ajeng jlomprongke kula. Gusik, jlomprongke perkara sing endi? Sampeyan kula aturi sembah ora nampa, sampeyan ngaturke sungkem. Monggo kula niki ming drajating batur. Kula niki ming drajating panakawan. Sampeyan bendara kula kok ngaturke sungkem kalih Semar. Nek kula wani nampa dosa selawase urip sing kula sandhang. Sungkemku ora perkara derajat pangkat sing disandhang dening Antasena apa dene kakene Semar. Ning sungkemku sungkeme anak, sungkeming putu karo wong tuwa. Kuwi ora ana walang sangre. Aku minangka dadi dianggep anak ya gelem, dianggep putu aku ya trima, aku ngaturke sembah sungkemku karo wong tuwa. Ah, nek ngoten cetha. Kula tampa mboten kanthi wigih ringa-ringa. Dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak praptaku ana ing Karang Kadempel kene kae. Ndara Gatutkaca wilujeng den. Yo. Siwa Semar. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Badranaya. Kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Siwa Semar. Ndak tampa tiba padha-padha aku ngaturke salam taklimku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih. Nggih kula tampi, Ndara. Gus, Ndara Abimanyu. Sampeyan kok lenggah ngandhap. Iya, Siwa Semar. Mergo ning kene lenggah Kakang Mas Pringgondani, Kakang Mas Jangkar Bumi. Apa dene Kakang Mas Ngerandu Gumbolo, Kakang Semar. Nggih. Niku tegese sampeyan ngetokke tata krama unggah-ungguh sampeyan kali kadang-kadang redha sampeyan. Wilujeng Ndara. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kala. Siwa Nayantaka. Aku ngaturake pudyas tawaku wae katur Siwa Semar. Nggih. Kula tampi dawah sami-sami Ndara. Sami dipun prayogekaken anggenipun sami lenggah. Wonten ing pendhapi padukuh ning Karang Kadempel. Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Nala Gareng Petruk Bagong kaya aja ninggal tata krama. Ngaturna sembah karo bendaramu. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk ten. Ya ring tak tampa. Tiba sepadha-padha ya Nala Gareng. Oh nggih dipun sekecaken nggih ten. Ya wis ora kurang kepenak. Ndara Gatutkaca bekti kula den. Yo Nala Gareng tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Antarja bekti kula. Yo Nala Gareng tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula nggih den. Yo Nala Gareng tak tampa tiba sepadha-padha Nala Gareng. Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca bekti kula kunjuk nggih den. Yo terus tak tampa pangestuku Tampanana. Nun nggih. Yo Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi Ndara? Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Ya panakawan Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana panakawan. Kula pundi nggo jimat paribih. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya Petruk wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki. Gong genti kowe Gong. Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Langsung kabeh kesuwen. Ya Gong tak tampa. Ya Bagong tak tampa. Ya panakawan Bagong tak tampa. Ya panakawan Bagong tak tampa. Pangestu sampeyan sampun kula tampi. Lho, aku urung menehi kok. Alah ora urung ya ngono e kok. Nuwun sewu.
kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora ngraita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni. Ning lha kok jebul. Sampeyan kersa rawuh enten karang kadempel jumbuh kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala, Pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom. Saengga dinten menika ingkang sampun kajanjekaken wonten ing madyaning nawala, ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki. Kula ngaturaken panuwun nggih, Den. Kula mboten isa nglintuni napa-napa nang ngatur panuwun kula ingkang konjuk ngersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa. Malah kejut rasane atiku kek. Nalika aku nampa dawuh timbalaning kakekne Semar, ora dat sabene kakekne Semar kuwi nimbali marang lancur-lancur Pandhawa. Mula tumuli aku kampir marang Pringgondani lan Jangkar Bumi, jumbuhake kelawan nawala ingkang wis mbok aturake marang Randu Gumbala, Pringgondani lan Jangkar Bumi. Jebul tinemune Kakang Garwa Kanca Kakang Turjo lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakekne Semar ngelingi. Nadyanto dikaya ngapa Antasena Kakang Garwa Kanca Kakang Turjo Abimanyu kuwi tautate nampa pangudaning ing kakekne Semar. Mula apa sing dadi dawuh ing kakekne Semar, aku ora bakal selak lan sak mengko aku wis wono ning Karang Kadempel, aku tak nyadung dawuh marang kakekne Nayantaka. Eneng ngapa kek? Ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek Mbah Barono marang Antasena. Aku tak ngangelake jangga nelingke Karna mastuti sabda tama pangandikaning kakekne Badranaya. Ya, Kakang Siwa Semar. Mula tak turi paring dawuh ana wigati apa? Tumuli paringa dawuh. Aku nedya midhangetake ing tetela Siwa Semar Badranaya. Semono go aku. Siwa Semar mura gage paringa dawuh. Purwa madya usana samendhang aja ngantur ing karempit bakal tak tilengake karnane Antarja. Yen perlu aku bakal mastuti dawuh timbalaning kakekne Semar, Badranaya ing Karang Kadempel, Siwa Nayantaka. Hanjrah ingkang puswitorum. Kasiliring Samirana mri Om Sekar Kato Gandanya maweh raras renaning driya pisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhan. Dene lancur-lancur Pandhawa, ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah, ing ngangka kalih napa to sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun nang rawuhaken boyongi dhateng pepundhen-pepundhen. Niki mergo enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara Kasih kula nglakoni carane Nalindra sare naritis sesemek Ron Rajamala bebantal buta sarimbak
wigatosipun namung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyono-nyono? Wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbu Dengrat inggih Sang Asih Prana. Maring dawuh kali Semar yen to Semar sak mangke badhe dados jalaran tumedhaking kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhaking kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun lha ing atase namung sak kula dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mongso kala sok barengi. Mong kari titahe niku kuat napa pacoban menapa mboten. Nek kuat napa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek mboten kuat napa pacoban kanugrahane bakal luncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyongi marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke